Kowe nyandeng wong liya, apa iki kasunyatan sing tak topo? Bebasan ing kembang mekar ono ing ati, nanging aku tutu aku sing duweni. Sing luwih sugih karo sampean. Sadaya dedayane wong isih ana sing luwih dedaya. Ming sampean durung ditemokake karo wong sing luwih dedaya tinimbang sampean. Sampeyan pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku.